Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ki arep mulih lur, aku karo mbaren ki goler goreng balur, balur ya. Dadak. Balur. Iki wis jam 4, aku arep mulih. Jadi aku berkebendungan lesu. Ben absen. Absen terus aku mangan sore mansure iki. Sayur asem nyambel korek karo goreh gerih tok, balur. Balur ki wak asin bener. Balur, tak tambani janganku. Ya aku wong loro kar mangan. Are mulih mangan sik. Adik maneh njopo dik ya? Yo. Nah ngono lur. Sambel. Sambel keras lur, sambel iki sambel dadak, kita nyambel dadak. Ngono, segone sik akeh. Kadhi kan kondisine udan dadi jarang wong ne warung. Yo iki mang sing semangan sopan nggih ya. Sayur rene yo. Nah. Mandor kawat ya. Saya tanjepuk anu dek, pagi. Tripod. Lah dalam makan dulu lor, Radin. Aku cuma berdua neng warung ini. Sayur asem, kluwe. Sayur asem kluwe, yo to. Lawe balur, kowe ngerti lawe balur iki lah. Ngeri dek ya. Mana aku muluk bos, man muluk ki membantu percenakan muluk ki sunah rasul ki yoi man muluk ki tak menak tak terus noy jom ya no.
Oke lor, ki aku wis meh ning bendungan karo Mbak Rin karo ku arep niliki jagung Mbak Rin. Jagung. Nah. Mati kan dikuras. Pokoknya digowo. Nah, ngono lor ceritanya madep ana we. Oke, kita ke bendungan. Terus patot. Tadi kan aku tadi ngeterno tukang pijet ning gone Mbak Yul tadi. Pak Sri. Mas Sri yo, Pak pijet Mbak Yul. Mbak Yul. Sikile jare dikuyuk wakeh ngono. Kemeng iki jarem bal. Terus sawi wis bar to. Aku dijak ngevlog karo Mas Baro, karo Mas Fatah, karo Nopi. Anu apa iki cara membahas kasus kemarin. Kasus kemarin iki ternyata wong loro dicuekin karo Nopi, dicuekin iki. Kasih takut rong dino. Loh, kok iso? Kok iso karena piye? Ya kuwi Nopi kan vlognya kan oh, prai sama 9 hari kae pas. Bodoh. Ya lah kan bodoh prai to, Mas. Iya bodoh. Iya, tapi dia kan genes. Oke, genes vlog hari raya kan genes. Karena dia mudik-mudik. Iya, wis maksudnya sibuk ning gone. Lah pas kae Nopi golekin cacahke ning ndi bengi diculek gene sore wi dipae niliki. Sopi kecelakaan tapi mampir ning omahe. Kae. Pas aku sore-sore assalamualaikum kae. Yo. Pas kowe pijet. Pas pijet kae terus pijetku tak kon wisi aku nemu ning kae lah terus ditelepon Nopi. Yo wes kon biari kulat kono. Nesu. Ngono lah terus. Nopi nesu karo awakmu gak? Karo cah loro kuwi. Yo pokoke intine yo ngono lah. Nek kon bayar kowe iki lha yo kontak piye ta, Bos? Yo 8 juta ya, Mas Fatah 3 juta, Mas Barok 5 juta. Ngono kuwi tak gantung. Nek kon bayar iku ya tempo yo piye? Lah aku. Tapi gak apa-apa, aku ngono tak. Mawur ae. Gak apa-apa yo, ngono. Gak paling kono paling pas nyenani kuwi tok, Pak. Yo nyenani kuwi tok. Terus tadi klarifikasi tetet-tetet yo wis ngono. Ngono. Tapi iya. Bayari 8 juta lho ngaku dhewe. Kene sing bayari. Kene sing bayari. Oke, alhamdulillah pokoknya bos. Ya Allah. Iki jadine jadi aku ki arep barin marane bendungan. Aku arep delok tim aku tinggi muka ae. Biasane isu karo sore ngene. Aku nak isu ki nang bendungan. Terus kadang cek mulai juga barin, kau kadang melakukan kegiatan arah cacah kui stand by neng warung, kadang stand by ini. Awas tikungan. Tikungan tajam. Awas memetang. Iya, memetang. Sepi jalan nih sore soalnya mau ngasih bodoh balik. Mau mancing ya kasih balik. Wes kau naik dekat ngono kau marah neng jagungan lah sih. Nah lo aku wes ke bendungan. Aku tak maju dulu kok. Yo, Rito. Ini berarti dulu wes yo ndelok jagung. Nah. Kok adik mulih kok iso. Lah lahan jagung kuwi iki, Bos. Nah, iki jagunge cek semene lah nggih bar ngabuk pisan. Sampe iki bar iki nyemprot neh, nyemprot sukete. Langke sing suket ngakan dhe. Arang-arang. Ya, tarah aku tarah gejike di arang-arang diri. Iki gejike tenan di arang-arang, Bos. Ben ku ben mentek. Yo, diri ben gejike kok piye ngono. Lah jagung iki sampe sana. Nah. Kok ono. Wes kok kene. Sampe puter ning ndi? Napa tak puter iki atur sak dawane teratan iki laku iso. Ah, ora mundur apa iki? Lho, mundur. Kan. Mundur sopir selintas. Super. Pulau ya kok, karena ini kita anggap apa yang ini ini? Lagi gas aku serang pulau iso alon-alon maksudnya ngawur ya kok iso alon-alon pilih sopir terus segala medan kok oh. Sadaannya rata nih iso rong cuyuh tak gue puter kok pikirku emang wene, rono puter mulai ini kok nembet aku ini lho rong cuyuh tak gue puter ya kok so ayo anu, pacak rono saya ini nih delok TMA. Oh ning anu kantoran. Set, nek kantoran piye to? Kan makan ngene ae. Kono to ning pintu aja. Nah, delok limpas bos. Iki mantare pake iki. Limpas tadi kan habis hujan. Dadi ini
Bendung aku seperti ini. Ini adalah penampakan bendungan Kedung Brubus, bos. Ya, ini namanya spillway. Spillway itu limpasan. AKE di sana saluran curam yang langsung ke outflow ke sungai. Limpas. Cemplung HP kowe, limpas 40. Orang 40 iki 39. Kurang satu step lah ya 39. Ono bos. Cemplung lho engko dipangan manuk lho. Ono critane. Nah, penamakane bendung aku iki kok ngene iki. Kayak temon. Menolor iki lho penamakane bendung aku. Biasanya nak limpas ngene iki akeh wong golek iwak. Tapi berhubung wis sore ya gak enak. Lagi-lagi enak kok apa jalan dhuwur kae? Lagi enak kok toh? Karena tadi hujannya lebat jadi nih sing sangka kae bukit-bukit kae banyune inflone rene kabeh bos, imun rene kabeh. Jadi kayak lagi sampai kono neko, kan neko namanya neko ki apa ki banjir at, lagi teko nol bos banyu nih kayak neng kono kayak lah kayak sampah-sampah ya lo sampah-sampah kayak lagi neko. Oh, masalah fungsinya drum ini gue ben kak sampai mereka buning intek. Betul, drum itu namanya trasbum. Trasbum itu kanggo nyaring regetan ki ben gak moro neng mlebu neng pintu intake. Pintu intake itu kuwi pintu intake bangunan sing tengah air namanya pintu intake. Rasane bendunganku yang ini ki. Nah, dulu ada kampung di sana namanya Desa Kedung Brubus itu direlokasi. Terus kali ini dibendung iki, dibendung dadekno bendungan Kedung Brubus. Oke lur, wis ngono ae vlog hari ini karena baterai sentek. Pokoknya matur sembah nuwun yang sudah apa iki melihat video iki dan video-video selanjutnya, dan semoga aja menyempatkan waktu jenengan-jenengan semua tetap harus like, subscribe, komen. Pokoke terima kasih, matur suwun supporte, matur suwun apa iki jenenge dukungane, pokoke doa terbaik untuk panjenengan. Ngono ta ya, Dek, gak iso awake dhewe arep piye nyapon, gak iso ya. Pokoke iku riso ndongakno tok. Wis ngono wae. Panjang umur sehat kabeh, rezeki ini padu lancar. Amin. Ya amin ya rabbal alamin. Wis ngono wae. Salam asoy, salam kangen, salam sempak teles. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.